ustadina, jami'i masyaihina, jami'i muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadithul arba'una. Al-hadithu utawi iki iku hadis al-arba'una kang kaping sekawan dosa. Iku Ali bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, annahu setuhune Ibnu Abbas iku kula wis ngendika sapa sahabat Ibnu Abbas ngendikane ngeten. Qala musnadika sapa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi ngeten, yakhruju bakal metu fi akhir zamani, ing dalam akhir zaman, sapa aqwamun pira-pira kaum, wujuhum kang hale utawi pira-pira wajahe aqwam iku wujuhul adamiyina, pira-pira wajahe manusa utawa anak Adam. Wa qulubuhum utawi pira-pira atine aqwam, pira-pira kaum iku qulubus syayatini, pira-pira atine pira-pira setan. Wa amthaluhum hale utawi sifate aqwam iku ka amthalid dhi'abi, kaya madani pira-pira macan. Al-dhawari kan melarati, laisa ora ana iku fi qulubihim, tetep ing dalem pira-pira atine aqwam apa syai'un suwiji-wiji minal rahmati saking welas asih. Safakuna kan padha ngilekake sapa aqwam lidimai maring pira-pira getih, wala yarhubuna lan ora sengit sapa aqwam anil qabihi saking perkara Allah. Insya'tahum lamun ngiring sirahum ing aqwam, qarabu mongko padha ngarep sapa aqwam ka ing sirah. Wa intawanaita lan lamun ngendi-ngendi sirah tau ngedoh sirah anhum saking aqwam, irtabu mongko padha ngrasani sapa aqwam ka ing sira. Wa in amantahum lamun percaya sirahum ing aqwam, khonu padha idrani ing sira. Dados hadis niki hadis ingkang terakhir niki hataman insyaallah. Niki hataman sing hadis yang terakhir kawan dosa. Terus kitab ini Al-Mawa'idh Al-Usuliyah niku jumlah hadis kawan dosa. Pas hadis kawan dosa.
Hadis kawan dosa niki saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Ngendikane sahabat Ibnu Abbas ngeten. Kanjeng Nabi ini pun ada ngendika. Ngendikane Kanjeng Nabi ngeten, besok bakal iku ono no akhir zaman. Iku metu kaum ono pira-pira kaum iku wajahe iku wajahe menungso. Tapi atine setan. Jadi wajahnya manusia, tapi hati setan. Terus sifatnya itu madani kewan sing galak, madani macan. Kadang-kadang madani macan, koyo macan. Tengah ini niku boten neten sithik ae duwe rasa welas, rahmah niku welas. Dadi ora sakinan. Iki ketika Kanjeng Nabi pun medal napa derek. Niki sampun ketika Kanjeng Nabi niki sampun 1000 sekawan dosa itu. Nah niku no tahun Hijriah. Dihitung kali Hijriah Kanjeng Nabi pun 1400 1500 yang lalu. Ketika ada kita pun medal nopo dere. Ono wong menungso, wajahe menungso, tapi atine koyo ati setan. Sifate koyo kewan senengane nopo? Kewan sing galak koyo macan. Rakus sembarang kepengen di pangan. Kita kados ngoten niku. Atine ora duwe rasa saake iki kepiye sing tak pangan engko iki duwite sapa. Ora duwe saake kok boten gadah welas. Lah senengane kaum niku perang. Ngilekno getih. Wonten ajane menungso niku, naudzubillah min dzalik. Saya menika cek video ki wonten rekaman asli boten rekayasa. Nun sewu. Niku wong Islam teng Palestina, teng Gaza. Niku wis dicekel karo pasukan tentara. Ngoten niku mripate ditutupi, tangane ditaleni. Terus dikon mlebet teng jero ruangan. Duduk terus dipeluk dari situ terus ditembak. Mati ditembak sampai ditumpuk-tumpuk mayite menungso sampai kaya sampah. Ditembaki. Ngoten niku nek Jawa sing obah sithik tembak malih. Lho matur boten cukup ngoten. Terus diuncali ban, dikepir bensin diopo. Niku wonten sing sampai kaya ngoten niku. Piye nurani iki nah niki mungkin mawon niki ketika Kanjeng Nabi termasuk iku kaum ono sing tegel kaya ngono lho iso nggih wis ditutupi mripate ora dengar iki mau dia perlapus kowe mampu terus dilebokno te jero ruangan terus ditembak mati tumpuan pirang-pirang ngoten niku tiyang Islam sing sumber ya Allah saged nangis terus ya Allah Gusti manungsa kok dikono senajan mau kafir boten paham ngoten niku napa meneh niku ya Islam boten paris sangat ngomong lah niki ajane ketika ada bakal ono wajane menungso sing model niku wajahe yo menungso anak Adam tapi hati setan sampai ngumpuli kalian setan sampai kados ngoten niku. Terus kaum niku ngendikane Kanjeng Nabi, iku boten ono sing elek. Iku boten serek, boten sengit, boten berontak boten. Tapi dianggap biasa. Ono kemungkaran, ngoten ku biasa. Dianggap biasa. Lah kaum niku menawi dicerai yo nyerah. Ditutno gurinan gampangane melu, ngoten niku nggih merah.
Tapi langsung menawi didoi ngoten niku dirasani. Ora awor, dirasani. Ngoten. Ya ora balaku ngoten. Niku wonten wong sing ngoten. Terus menawi dipercaya cidro, gampangane dipercaya malah khianat. Khianat. Niku ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. Sibyanuhum utawi pira-pira bocahe akwam kau iku horikuna padha duwe utang. Wa syubanuhum utawi wong enome akwam iku syatiruna padha ana kelakuane. Wa syuyukhuhum utawi pira-pira wong tuane akwam iku fajiruna padha lacur. Dikane Kanjeng Nabi bocah-bocah cilik, cilik itu harus pinter utang. Cilik wis pinter utang. Kita kali wonten. Cilik iki utang dhisik ya bocah cilik. Wonten sing ngoten. Terus wong nom iku do kelakuane elek. Cah nom iku kelakuane elek. Niku dikane Kanjeng Nabi. Padahal ajene wong nom cah nom niku cara nafsu niku membareng wong nom. Ngoten. Mulane sampai niku ngendikane Kanjeng Nabi, niku hadis niku. Khairu syababikum man tashabbaha bi kuhulikum wa syarru kuhulikum man tashabbaha bi syababikum. Ketika Kanjeng Nabi saapi-apike wong nom iku ana wong nom sing nyerupani wong tuwa. Maksude wong nom eleng mati. Wong nom sentuh ibadah eleng mati iku saapi-apike wong nom. Niku ketika Kanjeng Nabi. Tapi sawangsude wa syarru kuhulikum saelek-eleke wong tuwa. Niku wong tuwa sing man tasyabbaha bi syababikum. Wong tuwa sing nyerupani wong nom. Lakoni maksiat wis tuwa, boten elek pati, malah kaya wong nom. Kaya wong nom, boten sewu wis tuwa, boten elek pati, malah urun niku mendem mabuk-mabukan, malah galapan. Bahasa Indonesia tua-tua keladi makin tua makin jadi sama itu malah tambah jadi terus jenengan ini kan jatuh jenengan ini kados motor tapi semangatnya melakoni kesayang ini buatan termasuk itu terus ono saapi-api wong nom iku ngendikane Kanjeng Nabi, wong nom sing nyerupani wong tuwa. Sing diarani wong nom niku nek cara nun sewu. Sing diarani wong nom niku umur sak ngandhape sekawan dosa itu diarani wong nom. Cara bahasa Arab. Nane wonten istilah syekh. Boten kok mau diarani wong tuwa iku wis duwe putu boten. Nek pun yuswane pun sekawan dosa iki berarti wis tuwa. Wis tuwa, sekawan dosa pun tuwa. Ukurane nggih umur niku sekawan dosa. Ning kadang-kadang wong tuwa itu diarani cah cilik. Coba cah cilik. Padahal boten jane iku yang sepuh wong tuwa iku nggih sekawan dosa. Sekawan dosa munggah. Nah, sak ngadapi sekawan dosa itu berarti wong nom. Ampun, terus maksud yang dikane Kanjeng Nabi, wong tuwa niku do lancut iku ora sabar bakale mati, malah dilakoni maksiat, lakoni dosa. Sampun layak muruna ora padha
kalau saged iki teng penghapusan, pengajian, penting jalan-jalan boten saged amar ma'ruf nyon sewu. Misalnya Pak Kiai sinten mawon, roh kemungkaran kedalan, mboten. Wih, dosa kowe rokan kowe mboten enten. Sakniki mboten enten. Zaman rumiyin wonten. Nyuwun sewu ceritane Mbah Kiai Haji Raden Asnawi Kudus. Niku masalah hukum niku zaman rumiyin wonten ceritane, ngobrol mboten menangi. Ceritane masalah hukum keras. Terus mboten amar ma'ruf nahi munkar mboten teng pengajian tok. Mboten kaos tok. Ya yang saiki kan pengaosan pengajian. Mengaji saged amar ma'ruf, tapi mboten jauh itu saged. Mboten saged. Ya men saiki mboten saged. Zaman rumiyin. Bagi Haji Raden Asnawi wonten kemungkaran teng dalan, sumur teng dalan. Mboten niku nggih dimutaken. Ana wong lan sewu. Ana wong Islam ora kudungan. Wong wedok ora kudungan. Nun sewu nggih. Niku rambutnya jenengan niku aurat. Aurat niku kok boten ditutupi. Niku bakal dadi rambut sithik dadi ulo. Mboten sengaja dadi ulo sewu bakal nyokoti jenengan. Wis kudungan ditutupi ae ora dadi ulo. Wonten sing ngoten. Nah zaman sakniki ngoten. Nah situ. Apa iku ngoten? Dari ini apa itu? Malah iki loro kidul dikongkon udungan malah ngoten bae. Iki Jawa. Mboten tahu kok wonten sing ngoten. Dados wonten sing keras nggih ketat ngoten. Nggih siap-siap diseriki kok ngoten. Sampun wal i'tizazu utawi amreh kemuliaan bihim kelawan kaum iku zulun ino wa talabu lan mabada fi aidihim ing dalem tangane aqwa iku fakrun fakir atau butuh. Al-hukmu utawi hukum fihim ing dalam aqwam iku bid'atun bid'ah wal bid'atu utawi bid'ah fihim ing dalam aqwam iku sunnatun dadi sunnah. Fa in dzalika mongko ing dalam mengkono yakhruju wis metu wonten niku yusam itu mongko bakal nguasaake sapa Allah Gusti Allah alaihim ing atase aqwa syirarahum ing pira-pira wong eleke utawa wong alane aqwa tsumma yad'u mongko nuli donga sapa khiyaruhum sak bagus-baguse pilihane aqwa fala yustajabu mongko ora den sembadani lahum marang khiyar apa doa untuk dados kaum niku wis kemuliaan gampangane sing dipadosi kuwi nggih kemuliaan cara sing gampang iki cara status sosial nah tiap niku no disuwuni bantuan niku malah dadi wong sing butuh fakir wis mboten dianggep niku ning akhir zaman mboten. Terus hukume Kanjeng Nabi niku dianggep bid'ah. Dados tindak lampahe Kanjeng Nabi niku dianggep bid'ah. Wong lakoni napa kesunahan Kanjeng Nabi dianggap bid'ah. Terus sing bid'ah niku dianggap napa malah sunnah, terus diwalik-walik bareng. Diulang-alik. Napa tak bid'ah niku? Bid'ah niku tindak lampah ingkang boten
saiki diarani bid'ah. Mulane disaring bid'ah kuwi ana sing apik, ana sing elek. Zamane Kanjeng Nabi ora ono mik speaker sing bantere ngene. Iki jenenge bid'ah. Tapi bid'ah hasanah guru-guru ono mik ngawasi iso dungu kabeh. Orang boten enten mik gemburan kira. Gemburan. Malah sakniki wonten malih HP, wonten sing live streaming. YouTube barang. Dan mungkin bid'ah zaman Kanjeng Nabi boten enten. Tapi nek dijamu kesaenan nggih dadine bid'ah hasanah. Lah bid'ah wonten bid'ah dolalah. Bid'ah sing sasar iku apa pun 1000. Salat zuhur sekawan rakaat ditambah iku aku wong awakku sehat, aku kuat salat 8 rakaat salat zuhur. Diganti sholat zuhur usolli fardhu dhuhri famana rakaat. Wah, 8 rakaat 3 itu jelas itu bid'ah dolalah. Sholatnya diganti 8 rakaat sholat zuhur. Kok sujud aku iso sujud ping 15 jungkat malah ping 15. Iku namanya bid'ah dolalah. Nah ini ku sebutan asal. Nah terus kados buat tahlilan, terus zikir ba'da sholat. Niku wonten sing ngarani. Kanjeng Nabi ora tau niku bar sholat terus zikir banter niku ora tau Kanjeng Nabi. Wonten niku dadi diarani bid'ah. Sasar niku. Sasar. Haram malah wonten bareng ya Allah Gusti. Wong zikir ba'da sholat kok haram. Bar sholat terus langsung ngising ya misal ya. Iso diarani, apa diarani? Bar sholat ngising haram moten. Ya Allah, badhe sholat zikir mas istighfar. Ya Allah, itu diarani bid'ah. Haram itu. Haram jelas perkara sing apik. Kanjeng Nabi kira perintah. Terus bar sholat salaman zaman Kanjeng Nabi ora ono niku salaman bar salat. Haram waktu kalau nyari ngarak-ngarak perkara sing ora zaman kan yo disalaman kok. Salaman yo jelas hati sing Kanjeng Nabi. Salaman niku lebur dosa. Bar salat boten salaman ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata niku nggih wagu ya. Biasa iki sore kamar aku lagi sama niku mlebu dosa. Nah terus bid'ah. Lah sing dimaksud ing mriki bid'ah iku perkara sing anyar, sing rusak. Iki malah dadi sunah. Lah sing sunah niku malah dadi bid'ah, dadi diwalik. Kaum niku bakal wonten pun saya zaman saat ini pun saya nak kumpul tiang macam ni kok biasa kabel dari kalau HP. Orang yang kalau HP dia mesti kata kok gena orang itu orang yang kalau HP dia mesti macam dia hari macam mau tasbih, wah mau sok suci macam tasbih dia sok suci malah saya sing jaga kadang-kadang kok sing betul serban sholat betul serban itu jadi dia sunnah malah kaya kiai malah tangguh kiai padahal itu janjiannya sunnah kok ganjarannya sholat titik kelak nabi damai kok tidak sholat luwih apik kaya kiai daripada kaya jenengan bisa saja luwih apik nanti koyok daripada koyok kuwo. Iku akhir zaman bakal ngoten. Terus makin niku ngendikane Kanjeng Nabi, bakal niku do dikuasani, delalah. Napa? Pemimpin
gambar mau sing dianggep apik, mau sing dianggep apik jadi pemimpin. Lalu nanti hadis sana sebelum pun akhir zaman itu rusak. Wong wis do kelakuane do bejat, mboten agama wis dianggap kaya mboten wis asik. Bakal akan pemimpin iki dolut mudil sasar. Terus ndonga ngoten dianggap kok sing paling apik iki. Dungane ora bakal disembah. Iku kok rusak. Sampun Kola sendika sapa Asy-Syaikh Syekh Muslim Al-Abadi Qadimah teko alaina ing atase kita sapa Salihul Mar'i Salih Al-Mar'i wa Abdul Wahid bin Zaid dan Abdul Wahid bin Zaid wa ajbatahul lami lan ajbatahul al-ula wa salamatul aswadul lan salamah al-aswad Fanazalu mongko leren Sopo Soleh Al-Ra'i Abdul Wahid bin Zaid wa Atbah Al-Ghulam wa Salamah Al-Aswad. Bahkan terpuji ngasuh terpuji ala sahili yang atasnya pinggiri sepuluh. Fahiyya tu mongko nyawisake sapa ingsun lahum keranaku Soleh Al-Ra'i Abdul Wahid bin Zaid wa Atbah Al-Ghulam wa Salamah Al-Aswad kau data laylatin ing dalem wengi ta'aman ing panganan wa da'utuhum lan mundang sapa Soleh Al-Ra'i Abdul Wahid bin Zaid sak terusan ilahi marang ta'am faja'u mongko podo rawuh podo tuki sapa Soleh Al-Ra'i falamma balaghu mongko ing nalikane mongko sapa Soleh sak niku mau waktu mongko nyelehake sapa ingsun atau ama ing panganan baina iki ing dalem ngarepe asbane Soleh Al-Ra'i fa'idan mongko dumadaan qailun utawi wong kang ngucap yaqulu ngucap sapa qail wa huwa utawi qail iku ala sahibi ing atase anak pinggire sepuluh rofi'an alaikan sautahu ing suarane qail wa ilakum perusahaan sira kabeh syahula ketungkul sira kabeh antaril khuludi saking omah kelanggengan mata'imu apa pira-pira panganan waladzatun lan enak-enakan waladzatun nafsin lan enak-enakane awak huma utawi mata'im lan ladzatun nafsin iku ghairu nafi'in ora ana manfaate Fasoha mongko bengok sopo antara sahihatan kelawan bakat fasa koto mongko tigo sopo antara maghifan hale semaput alaihi ing atase ataba wa bakalan nangis sopo al-qawm warfa'na lan ngangkat soko kita atau apa panganan famadaku moko orang ngicipi soko kaumin husani to'am luqmatan ing sapuluhan terus ngeten ngendikane Syekh Muslim Al-Abadi cerita niki nate wonten tiyang gampangane nggih tiyang saleh gampangane para kiai namine itu saleh Abdul Wahid bin Zaid wa Atbah Al-Ghulam wa Salamah Al-Aswad iki kiai. Lah niki do istilah ngasuh dan pinggiri segoro. Ngasuh.
Cukup pas bapak kiai itu pas bapak. Nah, tiang saya suara pun mungkin tidak kiai, hormat dari kiai, ganjarannya gede. Ganjarannya gede mulanya dari kitab Tanbihul Qaul. Niko sampai nanti mau sopo wongi musafah salaman. Kalau wong alim iku perlu musafah salaman ring aku. Sopo wongi gak pelungguhane wong alim iku padha karo lungguh karo aku ngendikane Kanjeng Nabi. Lah sapa wonge lungguh karo aku kok dunya bakal ing akhirat lawon karo aku iku ngendikane Kanjeng Nabi. Terus iki Muslim Al-Abbani ngendikane iki wonten kiai itu terus dihormati. Terus niku para kiai iku ditimbali diatur monggo niki kula sediakaken niki dahana. Nalika disediakaken dahana niku kok ujug-ujug teng pinggire segoro. Sadeng segoro pantai. Niku ujug-ujug wonten swara buater. Swarane buater. Wonten swara apa niki kok? Kaya merecap ya. Sampai buatan gak ada jantung malah kejang. Lalu kalau suara buat, suaranya itu buat, saking pikir segera. Suaranya kata ciloko sirokabe, ciloko mencet sirokabe, wis kerusakan sirokabe, iso do ketumpul kabe. Iso bersibuk kabeh nikmati darul khulud nikmati omah langgengan karo panganan sing enak enak ngoten ora ono manfaate ya ngoten niku wonten di antarane para kiai itu akabah niku langsung kan ibu sembahno nyiram suara dia Allah Gusti dan ibu terus kau do nangis terus panganan itu diangkat kabeh mboten enten sididahan sakuluan mboten enten duka ketika niku napa panganane sing niku napa barang haram napa terus pundi napa tiang niku para ulama niku wau nembe diuji kaliyan Gusti Allah. Nek dunya iku ora oleh enak-enak. Nek dunya niku darul amal. Gone amal kok kepenak ngoten. Mangan enak-enak. Nek kanggone tiang mujahadah niku boten apa. Mulane iki kok sampaikan saya Kanjeng Nabi Isa niki nabine Gusti Allah. Saking khusyuke, saking takarrube ning Gusti Allah, nuwun sewu. Niki nuwun sewu. Nabi niku gak ada sifat maksud. Boten badhe nglampahi dosa cilik apa maneh. Nabi Isa iki nabi sing paling larat sak alam donya niku Nabi Isa. Saking khusyuke, boten gadah niku. Boten gadah griya nok dahan niku kami gobek-gobekan. Menurut film itu kita lemah. Nun saya bantalan waktu mau buatan asal. Bantalan waktu itu buatan asal. Ini Kanjeng Nabi Isa ditegur kalian bisa. Saking khusyuk itu yang saya kaum itu sampai nganggep Nabi Isa itu pengiran, dia itu pengiran. Saking khusyuk berarti manusia tak ngene. Manusia saya Kanjeng Nabi Isa itu dilemi terus dahan terus itu sampai dianggap pengiran karo kaum sekali tiang Nasrani itu dianggap Tuhan anak sing dianggap Yesus itu bukan Kanjeng Nabi Isa niku saking niku
takorufi khusyuk Gusti Allah sampai ngoten. Sampai diatur pangeran. Yang kandhane tiyang mujahadah Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi itu termasuk yang berhasil. Sebab apa? Kaum umat Kanjeng Nabi mboten enten sing nyembah Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi itu enggak ada sifat al-a'radul basyariyah. Duwe sifat-sifat manusia. Kanjeng Nabi itu nggih kadang nggih supe lali. Dan kita terus hukum ini kok sholat duhur Kanjeng Nabi. Sholat duhur kali rakaat. Kanjeng Nabi sholat duhur kali rakaat terus belalang. Wonten sahabat itu sing matur Kanjeng Nabi, sakniki sholat duhur dikosor nggih. Lho, dikosor nggih. Jenengan mau sholatnya kali rakaat. Lho, bener rakaat. Oh nggih, langsung Kanjeng Nabi langsung diduduraken ditambahi kali rakaat. Dalam wonten iku wong Nabi ayo ora lali. Aline niku al-a'radul basyariyah dados pupuk. Zaman saiki menurut saya buatan Nabi. Wonten kiai lali, kiai kok lali. Zaman rumiyin sing boten seneng nek Kanjeng Nabi ya, Nabi kok lali. Padahal ajane gak ada sifat kemanusiaan. Sampai Kanjeng Nabi menurut saya niku wujud ngombe niku sering Kanjeng Nabi niku ngombe niku paling ngadeg. Paling ngadeg. Supados apa? Umat itu sumber kok ngombe karo ngadeg berarti kok oleh angsa. Walaupun sing saya nggih kare lan niku dados niku Kanjeng Nabi gak ada sifat kemanusiaan kok dadi ngombe karo ngadeg haram. Waduh, kalau wong mantu diparani kok harus mangan ora duwe kursi. Kalau nggak, wah haram kok, bukan dosa kabeh haram kabeh kok, dosa kabeh kok mangan kok haram. Dan itu dados hukumnya umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyong saya ada nggih dahar itu nggih semua para sahabat. Gampangane nggih nyong saya yo mahal barang ngoten. Yo mahal barang. Gampangane nggih koyo mahal ngoten niku. Nah, zaman saya kiai kok mahal ae ngoten. Kiai kok mahal ae. Dados Kanjeng Nabi ku menungso. Boten malaikat. Mulane Kanjeng berhasil alhamdulillah. Perjuangan Kanjeng Nabi berhasil. Boten enten sing nyembah Kanjeng Nabi. No Kanjeng Nabi Isa niki sampai niku nalika didamel kitab Tambihul Ghafilin. Didamel Kanjeng Nabi Isa didamel kali Gusti Allah. Lho, Nabi Isa. Mulane dawuh Gusti Allah ketika Al-Qur'an, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi takhiduni wa ummiya ilahaini itsnain min dunillah. Terus niku dawuh Gusti Allah ing surat Al-Maidah ayat 116. Niku Gusti Allah dawuh teng Kanjeng Nabi Isa bin Maryam. Apa kowe ngomong marang manungsa? Ngomong marang manungsa no ajene ana pengiran loro sakjane Gusti Allah. Niku Kanjeng Nabi Isa didhawuh ngoten. Terus jawabane Kanjeng Nabi Isa kala subhanaka ma yakunu li an aku lama laisa li bihaq in kunta qultuhu faqad alimta. A'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu fi nafsi. Terus wangsulane Kanjeng Nabi Isa ngeten. Gusti jenengan sing maha suci yang jenengan kula niku bapak kula niku ngomong nggih bihak bener Gusti. Gampangane kula kene nyembah jenengan Gusti mboten ate kula ngongkon wis aja nyembah aku mboten ate jenengan lakon sumber Gusti. Sampai di mana lho iki kepiye kok ngomong kok do nyembah kowe.
Kanjeng Nabi Isa maturi, aku ra iso. Aku isin Gusti Allah, aku dianggap pengiran. Dianggap pengiran sange khusyuke Kanjeng Nabi Isa. Nanging umat Kanjeng Nabi Muhammad aja khusyuk biasa. Aja khusyuk poso rong dina rong bengi ora mangan. Orang turu barang ya Allah. Kanjeng Nabi mboten mati. Kanjeng Nabi iku nggih manungsa. Tapi nggih wonten adene sifat-sifat kenabian sing boten angsal ditiru. Nun sewu niku termasuk niku Kanjeng Nabi niku gambone langkung saking sekawan umat boten angsal. Sampun Kola wasnadiko sopo Mu'ad bin Jabal, sahabat Mu'ad bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu dari sopo Allah ta'ala maulid sopo anhu saking sahabat Mu'ad bin Jabal. Kola wasnadiko sopo Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dasarnya Allah rupanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Kanjeng Nabi nyatakan sayati bakal teko alam nasi ing atase manusa apa zaman yukhallikuna padha ngamohake utawa ngrusak sapa nas fihi ing dalem zaman sunnati ing sunah ingsun waya jiduna lan padha nyari-nyari sapa nas al bid'ata ing bid'ah faman mongko utawi sapane wong iku itaba anut sapa man sunnati ing sunah ingsun yauma idin ing dalem iki dina sara mongko dadi sapa man iku horiban mubara wa baqiya lan tetep sapa man wahidan hale ijen waman utawi sapane wong iku itabaan sapa man bid'atan nasi ing bid'ah manusa wajada mongko nemu sapa man khamsina ing 50 apane sahiban kancane al-aktar utawa luwih akeh apa sahih dados saking niku sahabat Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi nanti ngendika bakal iku ana zaman manungsa iku rusak ngawohno sunah ingsun ngendika Kanjeng Nabi gampangane sunahku tindak langkahku dados sunah Kanjeng Nabi niku wonten 3 wonten sunah qauliyah pengendikane Kanjeng Nabi wonten sunah fi'liyah penggaweane Kanjeng Nabi wonten sunnah takririyah Kanjeng Nabi dados sunnah wonten iku. Lah iki ditindaki nggih kan ganjaran mari sunnah itu ditambahi pikantuk ganjaran Nabi boten napa iki sunnah. Tapi nggih niku fi'liyah Kanjeng Nabi niku diwaten sing khusus kangge Kanjeng Nabi. Mulane niku termasuk niku khususane Kanjeng Nabi salat sunah tahajud. Kangge Kanjeng Nabi niku hukume wajib. Mulane iki khusus Kanjeng Nabi. Dados ketika Kanjeng Nabi maksud besok itu ana zaman manusa merusak ngemohno sunahku. Malah yo gawe bid'ah sing anyar-anyar. Sapa wonge sing anut sunahku nang zaman iku. Iku wong iku kaya wong sing kumpul, wong asing. Diasingno, kaya wong dhewean. Terus sapa wonge sing anut bid'ah sing anyar-anyar. Iku malah koncone, iku 50. Duwe kanca 50, malah luwih akeh. Balane akeh. Gampangane balane akeh. Tapi nek anu sunah Kanjeng Nabi ora duwe. Ora duwe kon
Sampun. Qala satur sapa ashabu Rasulillah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mature sahabat ngeten, hal ba'dana napa to sak mantunipun kita ahadun utawi wong yakun ana sapa ahad iku afdhalu utama minna tinimbang saking kita. Para sahabat takon kanjeng Nabi napa sak mantune kita niku tiyang niku luwih utama kanjeng Nabi. Ketika kanjeng Nabi Kala ketika suruh kanjeng Nabi na'am yo bener wong iku luwih utama. Qalu padha matur sapa sahabat fahal napa to yarawna padha weruh sapa ahad ka ing panjenengan napa dosa panjenengan manggi jenengan kanjeng Nabi niku wong niku. Kala ketika sapa Nabi alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah ketika kanjeng Nabi ora aku ora menangi aku wong iku. Qalu ngatur sapa sahabat fahal yang zilu nopo temurun alaihim ing atase apa Allah wahyu napa niku wonten wahyu malih kanjeng Nabi sing mandhap. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi ora ana wahyu. Qalu matur sapa sahabat kaifa iku hale kaya apa yakununa ana sapa wong akeh. Kanjeng Nabi boten enten wahyu, boten magi jenengan kok wong iku luwih utama niku disebut kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi, ketika kanjeng Nabi kal milhi kaya uyah fil ma'i ing dalem banyu wa taduru lan ajur apa kulubuhum pira-pira atine wong akeh kama yadubul min kaya ajure uyah fil ma'i ing dalem banyu. Ketika kanjeng Nabi iku bakale zaman iku wong iku kaya uyah sing ajur atine ajur kaya uyah sing dijemur banyu. Faqalu maka matur sapa sahabat kaifa hale kados pundi yaishuna padha urip sapa wong akeh di dalem zaman ing dalem kono zaman kados pundi kanjeng Nabi niku lukisan kados pundi ora kanjeng Nabi kadudi kaya sidat fil hilli ing dalem cokak. Qalu padha matur sapa sahabat ya Rasulullah utusane Allah kaifa kados pundi yafaduna reksa sapa wong akeh dinahum ing agamane wong akeh. Terus pundi kanjeng Nabi niku diajak juru agama niku terus pundi. Ora ketika sapa kanjeng Nabi kal jamri kaya mawa fil yadaini ing dalem tangan. In wadokta lamun nyalehake sapa ahadhu ing jam rafi'a moko mati wa in akhudat moko lamun ngalang sapa ahadhu ing jam bilyadi kelawan tangan ahroko moko ngoboh apa jam. Ketika kanjeng Nabi zaman akhir iku kene barang kanjeng Nabi wong iku nyekel agamane kaya nyekel mawa nek dijalehno mati nek dicekeli kobong. Iku saking abate teng akhir zaman al-inji wal manfaat terbaik. Kula panjenengan sedaya pikantuk barokahipun kitab al-mawaid al-usuliyah. Dadi sampeyan niku saged ngamalaken walaupun sepisah itu diapalaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salatan musallin alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan taqabbala wa rizqan halalan kathiran wasi'an. Allahumma arzuqna mutaba'atin nabiy sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adan. Allahumma ahyina fi hayatil ulama wa arjina min syuhada wa ahsana yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa dahil jannatan
wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa